Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi syarrafal ibad bi syarafil ulama wa syarafil anbiya wa syarafi sayyidil anbiya wa syarrafa hadhil ummah bi risalati khairil bariyah. Wassalatu wassalamu ala man ja'a wa asasa hadad din birrahmah wal marhamah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi zayyana aqwalahu wa ahwalahu wa af'alahu bil kitabi wa sunnah summa warrasahuma lil ulama wal awliya fahum syurujud dunya wa masabihul ummah wa ala alihi wa ashabihi wa tabihi wa muhibbihi ila yawmi liqa'i rabbinal azim fi jannatin na'im birridwan warrahmah amin amma ba'du. Sedaya ingkang sami rawuh, monggo ingkang kula mulyakaken utaminipun para habaib ingkang kula hormati sahibul hajat Bapak Haji Zainuddin Muhammad Zainuddin ya. Muhammad Zainuddin sedaya ibu lan sedaya ingkang sami rawuh utaminipun keluarga besar Partai P3. Mergo P3 kudu digedhekno. Ya terus mbahmun orang gede nombor tiga yang kualat dunia akhirat. Sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah Bapak Haji Muhammad Zainuddin gadah kersa maulid sing didereki nyatus dateng guru kita lan guru kawula Simbah Kyai Haji Maimun Zubair. Menawi kita badhe mirsani Simbah Maimun. Saestu sosok pemimpin sang yang sangat luar biasa. Al-arif billah. Saben diteni. Tiang niku kapan arif billah, semakin sampean cerai semakin kagum. Semakin roh kesempurnaane, semakin roh keistimewaane, termasuk beliau. Orang dekat dengan beliau, semakin lama semakin dia akan tahu kesempurnaan beliau. Beda lek kula apa. Sampean kok awur kula suwe sithik, malah sese sumpek. Ku mulai konangan eleke, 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 eleke. Beliau mbot. Lan sampean diteni. Tiang niku apan arif billah. Nek digawe susunan kata, mbok gawe mudhof ilaih. Mbok posisikan dadi mudhof. Mudhof ilaih katut mulya. Mbok sisik posisikan dadi mudhof ilaih, mudhofe ya katut mulya. Nggih, dadi ora ana. Mbah Mun kok diangkat derajate gara-gara murite mboten saged. Tapi nek Pak Zainuddin mungkin saged. Ono murite sing dadi insinyur umpama. Iku sapa murite Pak Zainuddin? Akhire wong tambah hormat ning Pak Zainuddin. Murite ngono. Tapi nek Mbah Mun mboten. Beliau menjadi mudhof. Mudhof ilaih akan terangkat derajatnya. Beliau menjadi mudhof ilaih, mudhof akan terangkat derajatnya. Yang alamat di wong arif billah. Man hadza syaikhi. Syaikhi niku anane sing katut mulya. Dudu syekhnya yang mulya goro-goro anak. Nggih. Ku sapa iku? Tilmidhu syekh. Tilmidhu nek kena keramat gandule syekh. Nggih. Dadi mulane luar biasa Mbah Maimun. Terang ngene wis masyaallah.
kula mirsani dawuh menawi boten lepat Ibu Iman Junet. La yakunul arifu arifan hatta yakuna kal ardi yata'u hal barru wal fajiru wa kas sahabi yudhillu kulla syai' wa kal matari yumtiru ma yuhibbu wa ma la yuhibbu. Kula jenengan nek kepengin pirsa Mbah Memun nggih niki di antarané sifat beliau. La yakunul arifu arifan hatta yakuna kal ardi yata'u hal barru wal fajiru. Orang ma'rifat belum sampai pada taraf ma'rifat sebelum bisa seperti bumi. Tidak iwong apik ya ditompo, tidak iwong elek ya ditompo niku bumi. Nggih. Ana wong habis salat ning masjid, bumine ya meneng. Ana wong ngabe ngoselingko ya meneng. Ora terus diulu nang jero bumi meneng. Niku bumi. Maknane napa? Priyantun menawi sampun kados Mbah Maimun, beliau Maulana Habib Lutfi, guru-guru kita sing luar biasa. Mbah Sya'rani. Itu beliau bagaikan bumi, mulane istilahnya membumi. Ora berbau bumi. Nek berbau bumi rame mati ya. Apa istilahnya? Nek rame mati napa? Bau tanah. Jadi beliau-beliau ini bagaikan bumi, ngertos bumi ya. Bumi niku duwe naluri, bahasa Arabe fitrah, watak dasar. Itu fitrah. Fitrahe bumi siji, dia akan selalu memberi manfaat pada yang lain. Ini dipadakno bumi wong arif billah niku. Loro, diperlakukan sejelek apapun orang lain, dia akan bersikap yang terbaik. Ibu bumi. Telu, siap menutupi kesalahan sejelek apapun. Ibu bumi. Papat, siap diperlakukan menjadi apapun oleh orang yang menguasai. Limo tawadu. Angger kula jenengan kok duwe sifat limo iki ya arif billah. Iki fitrahe bumi. Naluri dasare bumi. Dia akan memberi manfaat pada yang lain. Nah, nak kula jenengan kok ijeng ganggu wong. Nggih. Kaya iso kaya bumi kon arif billah guys. Dene ana wong apik kok jenengan rumoso keganggu, lha iku jenengan sing penyakiten atine. Kaya wong Mekah. Kanjeng Nabi ki ora tau ganggu. Ning kok wong Mekah ra seneng Kanjeng Nabi, wong pancen atine rusak. Engko dak tau ganggu wong Kanjeng Nabi. Mulane sampean delok makhluke Allah sing nok ndur bumi kabeh ngrasakno manfaate bumi. Mulai wit-witan, bangunan, kendaraan, manungsa, kewan. Iku kabeh manfaatno bumi. Bumi siap memberi manfaat. Kula jenengan nuwun sewu kadang-kadang kalih wong tuane manfaati. Kali tonggone ora batek manfaati. Kali tonggone manfaati. Terkadang karo wong tuane dhewe malah mandoroti. Nggih. As-shalih, as-shalih niku mboten gampang. As-shalih niku mangqoma bihuquqillah wa huquqil ibad. Niku dereng wali niku. Nembe tiyang saleh. Beliau betul sudah waliullah diakui wektal tahun 2000 pinten niku nggih nek mboten 16 nggih 15 teng acara teng Sarang wonten Syekh Rajab
Sangi Makkah didherekaken priantun setunggal terus dawuh. Kalau di Indonesia ada wali 9 dari bahasa Arab. Kalau kalian ingin melihat yang nomor 10, pandanglah kememu. Kulo langsung nangis seket-seket. Sing tak pikir napa, nek Mbah Seda piye. Langsung patah sing nangis mboten kula. Wis wonten beliau di hadapan kita, Masya Allah, sangat haru sekali. Ulama sekali bersyah rojab, ulama internasional, kirang langkung 4 tahun yang lalu, 5 tahun mendawuh. Jadi al-arif billah, dia akan memberi manfaat kepada yang lain, walaupun yang lain itu madharat, ganggu, musyai. Ya, jenengan anggere iso guyu nok ngarepe wong sing gedeng jenengan, nah iki tanda-tanda mulai ana. Mulai ana. Ya. Jenengan ora tahu dikeki apa-apa karo tanggane ning setiap jenengan duwe mesti eling ngeki tanggane. Iki ya mulai tanda ana. Ya bumi ning wonten iki. Bumi akan memberi manfaat dan dia tidak mengharap balasan. Nane hatta yakuna kal ardi, koyo bumi sing gadah naluri lima niku. Nomor loro nalurine bumi, dan ini sangat melekat pada diri beliau. Tawadhu. Masyaallah. Boten namung murid sing pondang. Boten namung kiai sing wis masyhur. Mbok wonten kiai desa. Sowan teng Mbah Mun. Wonten nggih nggih diundang Mbah Yai. Nggih nek medal kadang ditutno Mbah Yai, kadang ngakon santrine iki tetno tekan latar. Sampai seperti itu beliau. Ini desa niku. Iki desa ku maknane yo. Ya sing ora pantai terkenal. Ya iku ya ana tingkatane. Kaya politikus. Politikus desa Pak Zainuddin ya. Kalah karo ponak aku. Ora patek didit nek. Sok neh kudune menang nggih. Kula niku wis mbayangno IP3 nek ra dikumpul sing temenan niku enak. Kula niku lucu kula niku. Kula niku nek teng Sarang ditenggo PKB. Kula nek teng Kudus ditenggo P3. Ya karepmu aku. Biji golek bijine wong tiwas ngelu, eh. Menungsa aku anggere cocok biji apik nek ora cocok biji elek. Wong kok mbok pikirno aku nggo apa? Jangankan kula jenengan, Kanjeng Nabi dipisoi. Ya wa innaka lama jenur stres Muhammad. Yeah. Tawadhuipun simbah niki Masya Allah. Kula mung nyeritakno sing kula pirsa lan kula alami. Mbah niku harlah P3 teng Padurenan. Bu Arifah sing isi. Kula derekno mulai Mbah rawuh ngasih acara selesai. Mbah salaman kula cepet pamit terus sholat. Sholat terus genteni momong putra kula. Nalika niku nembe putra kula sing lajeng. Kula momong teng latar, Mbah dikawal. Napa? Pemuda Kabang napa? Satgas P3. Napa singkatane napa? GPK. Pemuda Kabang. Ya bener nggih. GPK, Gerakan Pemuda Kak Banser barang wonten. Mbah niku fanatik tapi ora harus cap mati. Fanatik. Mbah niku fanatik NU, tapi ora cap mati ora. Engko nek cap mati, engko sing mlebu NU sing mlebu swarga NU tok bahaya. Nggih.
bahaya nek jenengan di i'tiqad ngono iku bahaya. Mulane Mesir iku yo ora ana endi. Lagi-lagi wae ana buka cabang iki. Beliau itu fanatik tapi ora cap mati. Mulane murite kadang kowe PKB yo cu. Nggih. Kula didawi tapi kula mboten tak critakno sedurunge Mbah Seto. Engko mari do diroyok. Kon dadi pengurus P3 malah ngelu aku. Ngurmati anak birang-birang wis ngelu cek kon. P3. Kowe melu aku ya, Jung. Nggih, Mbah. Hatta parte, nggih. Ya ngene iki aja mbok tenggo kula lururai ngene Pak Farudin. Kula akan mboten politikus. Politikus itu politik yang rakus. Beliau punya tawaduk seperti bumi. Ada tamu perempuan masuk di lokasi tamu putri. Wong panjen wong awam, ya ora kudungan. Wong awam. Nggih. Ngoten niku nggih, Mbah nggih ora ndung duka utahe santrine sing didukani. Mbok gorene piye iki? Setiap ada sesuatu beliau akan mencari sisi positif. Nak kula jenengan ra ora. Angger wong ku mbok luru sisi negatif ae akhire wong musom kabeh. Saking kulino elek, dadi goleke ya sing elek-elek. Rencang kula niku nderek nembah keranten maghrib. Mandek teng masjid, masyarakat niku berso, Mbah Mun. Lajeng Mbah diaturi ngimam. Lah rencang kula sing derek lan iki kesah wudu. Akhire entuk nggon nok mburi pisan. Mburi pisan, Mbah ngimami padahal. Gang sekedap wonten tiyang estri. Gelar sajadah teng sebelah tapi kira rada ato. Rencang kula niku. Bakdo jamaah mlebet mobil Mbah. Piye, Jong? Ono apa mau? Wonten apa, Mbah? Lagi murah apa? Nggih, Mbah. Apa? Tiang estri, Mbah. Katokan cekak ra kudungan dia ketemu ning gelar rukoh, gelar sajadah rukowan derek jamaah jenengan. Lah iya. Lah ning wong bojo biji elek. Saelek-elek wong elek iki ono sisi Wahabi. Dunga saya Mbah niku nilai Wahabi nggih ora langsung dicap neraka. Lah nek terus sampean cap neraka, andheke kepengen anut sampean darah situ. Lho wong sing mbok cap neraka iku ora bakal gelem anut sampean, nggih ta mboten? Akan semakin banyak musuh. Itu beliau. Jadi manusia ini terus dicari sisi baik. Kenapa sih umat Islam sulit bersatu? Karena sibuk mencari perbedaan. Tidak mencari persamaan. Nggih. Lho gara-gara kunut iso ora rukun piye bajal ya. Mau diarak kunut. Moyoki sing kunut moyoki sing ra kunut, sing ra kunut moyoki sing kunut. Iki kunute sunat. Lho ndak arep masuk akal. Dilakoni ya untuk ganjaran oh ya ora ya ora ngasek dosa. Lho kok iso darukun kuwi? Ya, sementara tiang NU saniki nggih pun mulai kata sing ra kuno. Ora apal. Nggih napa mboten? Utawa kawanen ape kunut isin. Ditenggo duha 10 usali fardhu subhi. Ora nganggo ben ora konangan nggih. Mulane program Kanjeng Nabi monggo sing kita kedah dukung niku bagaimana umat Islam niki bersatu. Kenapa sih kok sulit? Beda jamiah geger, beda partai geger, beda pilihan DPR geger, beda pilihan presiden geger, beda pilihan lurah geger. Sesuatu ada perbedaan pasti ada persah. Dicontoni Allah nih.
Sampai nangen-nangen Gusti Allah nek gawe conto niki. Ora ana sesuatu yang penuh perbedaan kaya lanang karo wedok. Itu berbeda dalam segala hal. Tapi isa rukun disatukan dalam tali pernikahan. Bayangno. Wong lanang karo wedok ora ana sing ora beda. Ya, pertama dikandung. Ibu-ibu nanti meteng bu. Biasanya kan kodoh meneng kabeh. Anjen penggehane kok paling ngono. Nanti bu hamil. Nek pas ngandut bayi ne lanang karo wedok beda napa padha bu? Rasane. Beda bu. Eh? Mau bojoku muni beda, masa sampean ra beda. Padha wedoke. Eh? Dukun bayi ya muni beda, bidan ya muni beda, dokter kandungan ya muni beda, alat USG ku lho muni beda. Itu mulai dikandut iku. Nduk, napa Mbah? Mbah dukun. Kula niku bojo kula hamil ping 14 iku sing bidan siji tok. Liyane dukun bayi kabeh murah meriah. Sing urip rolan. Dukun bayi niku wis mek 250 diwangi ngedusi sesasi ya penake ra karo. Bidan niku larang, tapi iki ono gratis ya. Lah sing nomor 12 niku bidane tabel Bu macak rene re Bu, bojo kula niku kok jare mules, bareng ditilik pun meh medal lho Pak. Pun kula tak mundut infus sing ditangani teng griya. Iku ae leng bidan goro-goro ngoten. Jadi tak undang nak dukun bayi. Kalau aku je mantep dukun bayi. Beda mana bidan di rung tahun dia anak malah kemumuan. Jadi ke aku mana? Jadi rola telulat pabelan ni aku dukun bayi kak. Ki anak empat kali wedok tu. Kok sakit lah? Sering lemes lah. Oh, nak ketemu ni. Hamil nih, ini lanang bakal kemulanya gue ratau rosa-rosa kong lanang kan koaktif gitu ya tur nek lanang ku mentengnya ya lincip gue ada yang nyurung ya. Lahir precet gitu nopo bayi ku nek lanang kemaluannya dingeti ibu ya oleh dingeti bapak ya oleh dingeti tonggone ya oleh. Mulai zaman kuno aku naik sunat nak latar, benceng delok berah, tambah hakeh yang delok, tambah cepat waras. Luwe-luwe naik yang delok wedok-wedok, malah gulis waras, lirawani nangis muka isin. Malah kadang bareng gede tadi bujune, kira, naik sunat aku yang delok mas. Tak eling-eling ono andeng-andenge loro. Dibuka ije mata tunggu katut ngetok. Lepasnya oleh orang dosa. Tapi nek bayi wedok nembe precet ibuke angsal mirsani bapake haram. Muka lagi lahir. Untuk setengah dino bedok nopo seni. Uyoe bayi wedok senajan lagi setengah dino iku najise pun mutawasito. Nek bayi lanang asal urung rong tahun urung mangan liane poan iku najise mukhaffafa. Nggih. Untuk seminggu beda napa oke? Oke. Keka nek wedok wedhus siji cukup. Lanang utamane wedhus loro. Ning upama wedok wedhus loro ya tambah apik, lanang wedhus siji kena. Upama wedok kekae wedhus 21 malah rata. Nah anu kono sing lucu kok upama papat piye Pak? Ya oleh siji oleh. Tambah malah tambah apik. Gedene beda. Napa? Susune arek. Sunat.
Nggih, nek wong lanang wabe ulama mujma'aleh fardhu ain. Wedok wong lanang wajib khitan. Nek wong wedok khilaf. Ana ulama sing ngarani wajib, ana ulama sing ngarani napa sunah khitan. Gedhe sitene beda napa au aurat. Aurate wong lanang dengkul tutup udel. Nek ibu-ibu ngerti aku ora haram. Tapi nek aku ngerti ibu-ibu nganggo mazhab Imam Syafi'i haram. Kok raine sampean aurat. Lah di sini hebatnya ikhtilaful a'immah. Makanya Imam Syafi'i khusus aurat berat. Lah wong Indonesia ini kadang kurang konsekuen. Nek liyane aurat weh nek ora Imam Syafi'i kepati-pati. Tapi giliran aurat Imam Syafi'i disinggirno. Nun. Kene Imam Syafi'i sak jabane salat kabeh sak rai-raine kudu ditutup. Yo nganggo cadar niku. Lho kok sing cadaran di masalah. Sing masalah no wong sing bermadzhab Syafi'i. Lho ngene iku dak gendeng karepe dhewe. Nek sing masalah no mazhab Hanafi jeroto. Dia fanatik mazhab Syafi'i, giliran nutup aurat nganggo cadar disalahno. Nun. Kok mazhab Syafi'i fi kharijish shalah jami'ul badan, ya termasuk epek-epek, termasuk napa? Rai. Jadi ditutup dijene motone. Lah kenging napa ulama Indonesia khusus aurat dari akhir mazhab Hanafi senajan sak jabane salat rai jekno dibuka mergo kebanyakan sebagian besar wong wedok Indonesia melu nyambut gawe ngoten Pak nggih ibu-ibu melu nyambut gawe ta mboten Bu ibu-ibu ana sing mulang ha iku nek ketok matane tok murite bingung sing mulang mau sapa nang kowe kok jarine jane bener kok dibiji keliru mbah mak wong mata tok ning aja pisan-pisan ngono iku mbok salah no iku Imam Syafi'i ling istihad kemasam gampang nun nah itu udah lucu wong mlane ta wong ora paham kok ngomong iku nimbulno fitnah paham dak delem nerangno luweh gedhe nimbulno fitnah paham ya meneling-eling wong ora paham kok melu ngomong nimbulno paham dak gelem nerangno tambah gedhe nimbulno fitnah oke kok lanang dengkul kepudel ibu-ibu nyawang aku wah asnae gandeng oleh pancen ora aurat ning kula nyawang ibu-ibu nek mazhab Syafi'i raine haram. Nggon. Lek kula niku ngaji paling sumpek nek sing nek ngarepan ngene iki wedok. Paling sumpek. Nggih. Iso nek gulu ki cengeng. Nggih. Gedhe sithik meneh beda napa? So so salat. Wong lanang salat ngimami wong wedok sah mboten? Wong wedok ngimami wong lanang ora sah. Kok sujud rukuk beda. Nek wong lanang sujud rukuk sikute dibegagah ngeten ben ketok gagah. Nek wong wedok digempit ngeten nek sujud kalih rukuk. Mergo wong wedok ku kudu feminim. Wong wedok kok gagah. Feminim ngeten. Nggih. Dadi dijogo sing rapet. Kejaba ngono ben ora tiba niku digempit. Gede sithik neh beda napa? Ni nikah. Wong lanang milih, wong wedok dibi. Wong wedok aku ra beni tamane sing lanang ra milih ya ora rabi-rabi kok lucu. Ngene dibile.
wes dirabek no beda dalam segala hal tanggung jawab kewajiban ini kibue itu kabue akale wong lanang karo akale wong wedok beda, kekuatane wong lanang karo kekuatane wong wedok beda, kesabarane wong lanang karo kesabarane wong wedok beda. Wong lanang akale akeh tenagane rasa, mulane dibagi tanggung jawab nafkah sak komplite. Mergo golek nafkah iku butuhno tenaga, butuhno akal sing cerdas. Lah wong wedok kenapa ora diwajibno golek nafkah? Mergo akale sithik tenagane ringkeh. Ringkeh. Wong lanang mergo rasa dikai tanggung jawab sing abot, wong wedok ora rasa ning sabar. Dikai tanggung jawab sing rekoso. Abot karo rekoso iku beda. Apa tugase wong wedok sing rekoso? Hamil. Hamil ku rekoso ning ora abot. Akeh karo tiba, lu bojoku ping 14 ora tau diselehno. Aku ya ora tau kon genteni. Mulane hamil iku ora butuh rasa, ora butuh cerdas. Goblok ya iso hamil. Malah kadang rutin. Ye. Tapi nek golek nafkah, kok ora pinter, kok iso anjem larat temenan. Ora entuk-entuk. Pinter bodoh, pinter ngapusi, pinter nopo. Yeh, ngurizki ono sing halal, ono sing nopo haram. Beda kabeh. Tanggung jawab beda. Terakhir mentok mati. Ngulesi wong wedok karo wong lanang beda mboten? Beda. Keterus nyolatine beda nopo mboten? Beda. Nek mayite lanang imam ling adek nok sirah, arah sirahe mayit. Sirahe nok kidul, nek cara Indonesia. Nek mayite wedok imam ngadeke nok arah bokonge mayit, sirahe do Allah. Lho, saiki diangen-angen. Sesuatu yang beda dalam segala hal bisa disatukan kali Allah. Mbok ayo dicontoh. Misalnya iki niku beda sithik geger. Lho, ape nulungi wong tabrakan kuwi dipinceti ngasek. Ditintingi. Sapa sing tabrakan? Wong Surabaya, wong adoh mesti tinggal. Sapa sing tabrakan? Wong Kudus. Kudus geti, getas rabi. NU tapi NU ta Muhammadiyah. Monggo wis kecep ngurus NU ta Muhammadiyah. NU tunggale kowe. Gusik PKB tapi 3. Lho iki P3 rae iki tunggale Pak Zainuddin, tapi kan Jan Farid deh. Luar ya. Lha iki sing rame iku tunggale kowe. Tapi kan pilihan lurah milih Solikin dek. Padahal sandok doke ngajak antapes. Darung mati ra sida nulung. Karena mencari perbe. Wong tabrakan kafir sekalipun mbok tulung ape? Seperti ikhlase nulung waras masuk Islam. Kok urusan duniawi. Tapi nek sing mati sapa wong kafir ayo ra ditalilno. Ora aja. Ya urusan napa rawiyah nggih wong kafir gawe perayaan dadah mbok kirimi tumpeng ya aja jenenge menghormat perayaane wong kafir tapi nek hubungan biasa mbok gawe napa oleh sampean di jeragan Cina oleh mbok gawe dodolan karo Cina oleh urusan donya wae. Pramila mari bersikap seperti bumi. Berikan manfaat pada yang lain tanpa harus mentarjetkan saya dapat apa. Itu beliau. Ceritakno wau sing tawaduk nggih. Beliau dikawal banser badhe transit. Transite tebe. Ini Pak Kaji Sofwan Sahlan, Bapak Kaji Gulwan. Lumayan tebe Bapak. Mampah badan simbah. Pun tuangu nih gua, dia tu saya no ruang meramennya Bu Arifah tahun bilang kok, 90 songong ni, 90 songong ni, percaya kali PKB ni kalau, Doharul fasad wabada binna silvitanu,
niku guru kula sing damel Mbah Saifuddin. Iku nek di total tahun 1999. Nampak kehancuran di mana-mana dan nampak fitnah di mana-mana. Iku dhuharul fasad wa bada binna sil fitanu. Iku di total 1999. Nah, beliau niku dikawal Banser, dikawal GPK niku. Perso kula padahal pun griya kula pun radi ngaler. Bareng noleh teng griya kula. Griya kula tesih weli iji afkorul waro kula. Wekir-wekire manusa. Kula pertama nggae griya niku. Griya kula niku mbane 4 meter. Dawane 12, kok sepur wuwu cilik. Kula momong teng latar niku simbah Perso. Bu balik ngidul. Balik ngidul pun dicegat kali Banser. Mbah, sampun radi wong sik-sik. Ono asline ya, muridku. Terus teng latare kula ndonga teng latar kula ndonga anak kula. Kula niku nangis saestu masyaallah sampai seperti itu beliau melihat murid. Jadi murid di mata beliau itu ngungguli anak. Dan itu bukan saya tok. Mulanya kadang sing do GR ku terus do cerita, wah mbah ku nek karo aku luar biasa dapur banget. Bangsamu. Kabeh niku diperlakukan wonten ora beda-beda. Yang kedua kali beliau ngaos teng Serabi, gene Mbah Suhud niku budi. Kapiler nggih. Kula sing kuagum mbah niku. Beliau tuh entah ada indra keenam. Dalu-dalu sesepuh itu suasananya nggih ngeten iki dingin. Lho begitu ning kula iso ngeten. Sik, Jong. Aku kok kudu adus nang sumur kene. Tunggu ning ngarep lawang kono ya, Jong. Ya ternyata itu tinggalan sapa? Mbah Syukur. Itu beliau paham. Aku kudu adus ya, Jong, nang kene. Padahal dingin dan sepuh. Anyar-anyare Pak Bupati Tamsil sing periode pertama. Kula derek. Dadi kaya ana sinyal. Ana sinyal. Wis masyaallah. Wis wal hasil nek diceritakno niku wal dadi kitab sing gedene ra karep. Contoh male iki sing kula kadang ngisin tapi yo ape ditinggal urung iso. Tapi isin jane. Beliau niku ndugeni takziah. Sing sedo tiyang suwi. Lah sing ngrencangi niku sing tak critakno wong, sing ana wong wedok salat tak pikire niku. Tunggile niku sing ngrencangi. Lah ingkang maringno bisyarah dititipno rencang kula niku. Mboten diparingno mbah. Ditampa. Bareng kondur mbah niki wau dititipi bisyarah. Goblok. Mboten jimbalan to. Wong susah kok mbok tampa. Jadi rencang kula nggih mbah wong duit eco. Rada kendel niku rencang kula. Nggih mbah wong duit eco. Cek buka kira. Dibuka sedasa mbah. Wis dicoba sekendel. Heh, kuwi. Eh, kuwi supire. Angger liwati masjid mandek. Cek aku tak. Sholat tahiyat al-masjid. Jebul setiap masjid yang diambilin itu dilebetin itu. Ngantos sak telase amplop 8 juta nih. Gue dicipok kali. Oke. Kulo nek diundang kematian di sangoni je tak tahu. Orang kok pengumuman yang sampean orang. Neng lamun rabu sangoni orang popo. Kulo isongono ku benda nek sing mati duwe yatim. Terus tak kon ngedum anak sing yatim. Cuma mbah niku masyaallah wis luar biasa wis lah masyaallah nek diterangno wis duwereng keramat-keramat sing wis masyaallah. Nggih, wa karomatu aksarum min antuhsa atau sabdu katimun. Sing nomor 3, beliau tawaduk seperti bumi. Nomor 3, beliau siap menutupi kesalahan sebesar apapun sebagaimana bumi.
bumi niku ana buatang sing bosok sekalipun. Guandane wis pol badheke, rupane pol megilan. Ora usah jero-jero, duduk setengah meter lebokno urup beres. Saged ta jenengan nutupi eleke wong? Eh? Bela, hurung elek wis mbok siar-siarno elek. Gara-gara mbok pacar ora gelem. Kepentingane ra keturutan lho. Apik mbok siarno elek. Lho iki menungsa. Mulane ndak ambil pusing bijine menungsa ora usah mbok ambil pusing. Menungsa unenene wong Jawa maklum. Keblok ora tombo. Nggih. Wong delok iku keblok ora. Gese nek cocok ya dilem, nek ora cocok ya di. Lah itu iku lumrah. Ngono kok mbok pikir ya tiwas ngelu sampean. Mulane carilah penilaian dari Allah. Itu penilaian yang hakiki. Simbah nanti dipuji lagi tengene ana. Nggih, ngantos duka-duka. Nggih, mboten dikae undangan. Tapi beliau tetap fanatik. Tapi tidak harga mati. Tapi nek wis Indonesia harga. Wis sampean delok tau wis ae beliau video sing cekak-cekak nih. Sing kali Gusmus. Waku dhuwur Garuda. Nggih. Terus Indonesia raya NU tak inggir rada atur. P3 rada cerak. Nggih, beliau fanatik P3. Tapi tidak harga mati. Muridnya yang dados politikus PKB, dia didorong. Renjang kula Surabaya ini, bojone telu DPR PKB. Waktu ini dia didawu. Beliau juga berkenan orang kok dong. Woi orang harus tahu neraka orang. Lu wong kok anggar sitik nyebar neraka itu ngalamat nopo. Ngalamat neraka dhisik. Aku iso. Sing di neraka sapa? Gusti Allah ra. Ali sampean sing ngapling ku. Apa seneni sing duwe? Terus kok anggur koplang kampling wek ku kok anggur koplang kampling cemplungno dhisik kowe. Nggih, ada beliau niku masyaallah luar biasa. Beliau fresh dengan PDI, beliau fresh dengan Golkar. Politikus apapun partainya hormat sama beliau. Dan tidak pernah saya jumpai ulama besar yang berkecimpung di dalam politik yang tidak tercemar dengan politik, kecuali beliau. Lu ni gua estu. Kepengen bersa contohnya. Kepengen bersa contohnya. Iwak laut. Iwak laut ni gua banyune asin, pasirnya asin, sing dipangan asin. Iwak e anyep ta asin. Anyap, mulanya yang goreng kudu mbok uyahi sik. Wah iki wis sekolah laut kok meroyo asin, ora iso. Lah apa sing dadekno ora terpengaruh? Kuwate iman. Apa sing dadekno iwak laut ora asin? Ana nyawane. Lah iman iku roh. Nyawa, nggih. Mulane iwak laut begitu mati, mbok celup banyu ya langsung kayaknya nyawane sing nolak asin kuwi tak ono langsung terpengaruh dia itu beliau masyaallah luar biasa membawa manfaat tawadhu diperlakukan sejelek apapun dia akan memberi yang terbaik walaupun ada di dalam aku wujud untuk P3 itu teror batin teror dohir komplit wujud gue anggap bangun gue ora tau disandat wong non rohata diancam dibunuh yo nggih. Sampai Umar sedane napa? Disuduk ra? Lah nggih. Diperlakukan sejelek apapun lemah akan memberikan yang terbaik. Mau menutupi kesalahan nggih. Lah lemah niki ana watu paku sing teng ceringe-ceringe nayeng sisan. Urup beres. Beling, pecah-pecah, uruk, beres. Beliau juga begitu. Kalau ada yang salah, tidak pernah beliau menerang-nerangkan, ngandak-ngandak kepada orang lain. Beliau tetap akan menutupi.
diperlakukan sejelek apapun dia akan memberi yang terbaik. Lemah niku ngoten, linggis. Tanduri gedang ngetokno gedang. Wacul ngasih memet ketokno melon. Ngira mbok uyoye ngetokno aku. Lemah niku. Nek anakku mau ngombe aku, anakku ane. Itu lemah. Wis entuk pirane iku. Nah, nomor 5. Lemah itu akan siap diperlakukan menjadi apapun oleh orang yang menguasai. Siapa yang menguasai kita? Allah Subhanahu wa ta'ala. Simbah boten nate beruntak kalayan nopo sing dikersakno Allah. Ojo ngono, ojo ngus sing gawe Gusti Allah. Ini mesti ngono. Murid kok ana sing rontok fanatik sing cap mati. Beliau tuh fanatik tapi ora cap mati ngono lho. Dungan niku murid ngoten itu ditimbali ojo. Itu ya pengiran sing ngersak. Jadi manusia niki didadekno Allah apa ya panjen kudu siap. Kedah siap. Lemah niku dicithak dadi gendeng ya kudu siap. Cithak dadi bata ya kudu siap, tinggu uruk ya kudu siap, yeh dicetak nganggu hiasan ya kudu siap, ini lemah. La yakunul arifu arifan hatta yakunakal ardi yatauhal barru wal fajiru. Nomor kali wakas sahabi, orang tidak akan dikatakan arif billah sebelum dia mampu seperti mendung. Yudhillu kulla syai, ngaupi sembuharan kali. Orang sing cocok hati tak diaupi. Kalau jenengan rak kono kapan sing ra cocok ra diloro iki. Iki warane sapa? Mboten enten marang ngoten. Nun. Yudhillu kulla syai. Beliau itu dengan orang kafir fresh. Tamu kafir nggih dihormati nggih dikei mangan ora apa. Kafir anu kei banyu putih tok ae oga. Wae mangan muangan kabeh, kata kafir-kafir nih juga imangan kabeh. Mergo trimo dur. Dunya niku mboten enten nilaine di mata Allah. Dipangan wong kafir itu jan. Malah keporo dikeki akeh. Wong kafir nih. Yudhillu kulla syai, beliau mengayomi segala sesuatu. Diayomi kabeh. Wakal matori yumtiru ma yuhibbu wa ma la yuhibbu. Wong diarani arif billah nek wis iso kaya udan. Sing disenengi ya dikeki udan, sing ora disenengi ya dikeki udan. Udan niku laut pusat banyu ya. Dikeki tak diliwati. Nek sampean kan orang ngono, laut nggon banyu kok. Tak liwati ya. Sakit jenengan ngoten. Yumtiru ma yuhibbu wa ma la yuhibbu. Niki udan. Mulane wong alim al arif billah iku musyabbahe musyabbahe kaya lemah, kaya napa mendung membawa kesejukan. Ya adem jenengan nembe buka video ini Mbah Mun nembe nyawang wajah ini Mbak Ces rancane tembe iki Ces wis tak percaya lah ora lah ya langsung Ces rasane kumpul pun 100 tahun niku anggere kok ana kiriman kanca jres niku langsung neraca beliau lewat gambar isre masyaallah sejuk seperti itu mendung ya udan udan niku nopo sumber kehidupan. Mulane kiai-kiai di sowan kabeh. Ono sing golek ijazah, ono sing golek napa matur masalah ngene-ngene. Setiap santri sowan iku ditakoni, "Piye, Jo? Ono masalah apa, Pak? Susah ta ora?" "Mboten, Pak." "Iku, Mbah." "Iya, sampeyan nate ono tamu mbok takoni ndi masalah apa?" Suwering santri niku sowan lampom dadi wasul ta ora usah iki duwe ben wis to mulai ngoten niku sering
dados beliau itu mengurai masalah, memberi solusi luas, masya Allah. Nyeten iki terus sampean tingkat no memahami Kanjeng Nabi, tambarannya ndak akal ya sampean. Nggih, mulane wong memahami Rasulullah itu minimal telu nih. Tapi telu iki dikupas 100 tahun rantai. Setunggal surah berkali sirah nomor 3 sarirah. Orang mengikuti Rasulullah sebatas 3 perkara, surah, sirah, sarirah. Surah itu fisik, sirah perjalanan hidup, sarirah apa saja yang berkaitan dengan ruhaniyah Rasulullah. Ini sarirah. Surah diterangno sedelok entek. Kados budi rikmane Kanjeng Nabi, kados budi alise Kanjeng Nabi, kados budi brengose Kanjeng Nabi, kados budi jenggote Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku jenggote kuwetel. Sebagian ulama nerangno jumlahe 144.000. Kula kadang tak pikir ling ngitung piye. Jadi kuwetel. Lungo niku nek sampean ora jenggoten, ya wis ngono ta aja bareng ra jenggoten, ngelelek sing jenggoten. Lungo niku dak rapih. Mbok ngono-ngono iku ora usah dibahas. Alung ora ngomong ora nimbul masalah, ngoten lho. Paham ya? Fisik Rasulullah napa pakaian? Pakaian asli Rasulullah jubah serban. Tapi bukan berarti Rasulullah tidak menghormat yang tidak jubah tidak serban. Iku asli ngoten niku. Lho, iku pakaian niku lah budaya Arab leres ta. Abu Jalah ngono, leres ta. Majen budaya Arab. Ketika budaya dan Rasulullah menjalankan maka menjadi sunnah. Paham ya? Walaupun awalnya budaya tapi Rasulullah menjalankan itu menjadi sunnah. Contoh, zaman kuno itu kira-kira nek mangan tangan tengen ta tangan kiwa, bodo-bodo ra roh. Kira-kira. Sahabat Abu Bakar, walaupun dia awal kafir, tapi beliau kan orang pilihan yang tidak pernah berbuat zina, ngawur, nyolong, rampok. Walaupun kafir, wong pancen rusul durung teko. Kira-kira ora roh, mangan niku tangan tengen ta kiwa? Tengen. Ketika Rasulullah makan dengan tangan kanan, maka makan dengan tangan kanan, walaupun tadi budaya internasional, maka makan dengan tangan kanan menjadi sunnah dan dapat pahala. Anu kadang wonten jalan-jalan. Lah nek kados ngeten iki mengikuti budaya setempat. Mulane Kanjeng Nabi ora nyalahno wong sarungan kelambenan. Sing penting nutup aurat sopan. Ku intine. Mulane anut Kanjeng Nabi ku ana sing sempurna, ana sing durung sempurna. Minimal nek kula jenengan kepengen anut sing sempurna pas salat. Mulane wayusannu al-imamatu. Watusannu al-imamatu. Ora kok ora sunnah terus mbok anggap budaya. Kan buka ta kitab Mu'in Takrib. Ya wayusannu ar-rida. Iku minimal nek pas salat. Lah nek sehari-hari ya memang budaya to Kanjeng Nabi itu menghargai adat. Ndak ada pemimpin yang menghargai adat seperti Rasulullah. Iki tambah dudono. Kanjeng Nabi lahir disusui Ibu Aminah napa Dewi Halimah? Disusui Ibu Aminah napa Dewi Halimah? Dewi Halimah. Ya saiki dipikir kira-kira hebat ndi asine Ibu Aminah karo asine Ibu Halimah? Hebat ndi kira-kira? Wis be aku ora roh lah, aku milih hebat asine Ibu Aminah. Ibu kandungnya Kanjeng Nabi. Tapi kenapa beliau disusukan Dewi Halimah? Habib Rizieq damel syair sesuai adat yang ada disusui Halimah. Jadi beliau mengangkat adat itu sesuatu yang penting. Ngasek beliau meninggalkan air susu Ibu Aminah dan beliau menyusu pada Ibu Hali. Karena apa? Menghormati adat.
Jadi celana ya dihormati Kanjeng Nabi, sarung ya dihormati Kanjeng Nabi. Ning aja sing sarungan iku nyalano sing jobahan ngono lho, ngono tok intine iku. Iku sing asli teko Kanjeng Nabi. Yes, sesuai adat yang ada. Kecuali itu ada tujuan yang luar biasa. Kecuali menghormat adat, ada tujuan apa? Sampeyan maca berjanji irhasun linubuwati untuk menambahkan irhas. Irhas ngertos nggih? Sesuatu sing nulayani adat sing diparingno calon rasul, calon nabi. Kalau Rasulullah langsung disusui Ibu Aminah, maka tidak ada kejadian unta geringgal tapi unta lemu. Tidak ada itu. Ketika Dewi Halimah menawarkan air susu, ditolak oleh semua orang Arab. Tapi beliau menghormat pada Rasulullah. Begitu mulai dipondong numpak unta, lho unta paling gering kok nggalapi untane wong kampunge Dewi Halimah sing do menyusui niku digualapi kabeh. Begitu dugi kampunge Dewi Halimah, wedhus sing gering-gering niku nek dipoh poane pirang-pirang. Daerah sing gesar tukul gengersang, tukul suket, tukul. Wonten kepala kampung cara saiki lurah. Moro disileh digawa ring kampunge, subur. Dadi kanjeng Nabi go silean. Mubeng. Ngamine irhasan linubuwatihi wa i'laman bi annahu. Niku Kanjeng Nabi. Jadi untuk menambahkan irhas. Lah di sini Rasulullah. Lah terus sirah perjalanan hidup niku wau fisik sampean golek dhewe seperti apa fisik Rasulullah terus sirah perjalanan hidup carane mbut gawe carane karo tangga carane karo dulur carane ngrumati anak carane ngrumati bojo carane wudu carane salat carane kaping ibu adah mulai Kanjeng Nabi lahir ngasih seto iku sirah yang tidak bisa diterangkan oleh makhluk membahas sarirah. Sarirah adalah sesuatu yang berkaitan kalayan ruhaniyahipun Kanjeng Nabi, tawadhu'e Kanjeng Nabi, ikhlas-e Kanjeng Nabi, khusyu'e Kanjeng Nabi, yakin-e Kanjeng Nabi, tawakal-e Kanjeng Nabi. Oleh rawani riya, oleh rawani hasud, oleh rawani dendam, oleh wis masyaallah. Diterangno dak iso. Nggih, jangankan kula jenengan Habib Ali Al-Habsyi Wali Kutub fi zamanihi mengatakan ajmal tu fi wasfil habibi wa syani. Saya hanya mampu menerangkan Rasulullah secara global. Mbok kon perinci ora bakal iso. Rasulullah ku ikhlase piye nomor 1. Tawadhu'e piye nomor 1. Kepiye ta iso. Diterangno 10 tahun nanti. Sesuatu yang Allah sudah mengatakan azim, maka mukhal bagi makhluk mampu memahami. Mungkin niku sing perlu kula aturaken nggih, mugi-mugi Simbah Maimun wonten ikatan batin dhateng kita sedaya lan anggene kita sami ta'zim dalu niki ditampi dening Allah nuwuhaken kekuatanipun iman niku hubbus sholihin niku saged nuwuhake kuwate iman. Amin Allahumma amin. Saking kula mbok menawi wonten lepat nyuwun agunge maaf ingkang sak kadang-kadang pun mangke dungane nunut sing wingking. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.